Lah arep diaturke sapa? Kala wau wonten rawuh kadang kula Yai Gunung Sari Kang Mas. Gunung Sari rawuh ana ing Kraton Jenggala. Nembe kemawon dipun damelake unjukan kalian kadang kula Yai Ragil Kuning, dumadakan kadang kula sampun tindak malih. Lah kok ora kepengin ketemu aku? Lho, Diajeng. menapa boten kepanggih kalian panjenengan? Durung ketemu iki. Ngendikanipun sampun kepanggih kalian panjenengan lho Kang Mas. Menawa wae mengko yen to apa Gunung Sari arepan ketemu. Oh, ngaten. Ya wis iki. Timbang anggur tak ombene aku. Diajeng Sekartaji. Separeng dawuh. Sepurane durung titiwanti aku ana ing Taman Pamargi Putri. Iki aku kepengin banget manggi panjenengan. Ji, Pamriye kejaba aku kangen Diajeng. Tak aturi pirsa yen to ing Kraton Jenggala dina iki lagi dredah. Jenggala gigit. Heeh. Perkawis napa nggih Kang Mas? Rawuhe bupati saka Timbul Taunan. Kang pamriye pengen memitran nanging kasunyatane bareng kepengin memitran Bupati Timbul Taunan malah arep ngampil Pustaka Raja mung pamriye ngampil Pustaka Raja iki kanggo dadakan kepengin ngrubuhake Kraton Jenggala. Perkawis napa? Heeh. Mula kanthi kuwi aku kuwatir yen to Pustaka Raja isih mbok agem. Aku kepengin banget Pustaka Raja tak suwun arep tak simpen kanggo urip lan uripe ana ing Kraton Jenggala. Jangan ngersakake Mustaka Raja. Ah, Ampun dinten sakmenika nggih Kang Mas. lho. Kok ampun dinten sakmenika Pustaka Raja ngono bentuah ana ing Kraton Jenggala lho Diajeng. Terus pundi Umpama panjenengan sing asta aku kuwatir mengko gek ana apa-apane. nggih nggih. Mriki kula tak walokoke mawon kalian panjenengan. Heeh. Estunipun Pustaka Raja dinten sakmenika kula ampilke kalian kadang kula Yai Gunung Sari Kang. Lho. Kang Mas Bangun miturut aturipun kadang kula Yai Gunung Sari. Menika sampun pikantuk palilah dalem ngampil wontenanipun Pustaka Raja. Yen mono mau Diajeng Sekartaji ngendikan yen to adimu ketemu aku mau pamriye arep ngambil Pustaka Raja. Iki ature kadang kula penjara sampun marilahi kok Kang Mas. Pramila Pustaka Raja kula ampilke kalian kadang kula Yai Gunung Sari. Tan mongko aku mang matur yen to Gunung Sari dereng nate ketemu aku. Kok malah wani-wanine Diajeng Sekartaji ngampilke Pustaka Raja. Pangapuntenipun Kang Mas. Iki ra perkara pangapunten Diajeng. Nanging yen to Pustaka Raja ora ana Kraton Jenggala, Jenggala bakal brubuh Diajeng. Terus pundi menika Kang Mas? Jalaran kula ngugemi ature kadang kula. Pilih piyambakipun ngampil Pustaka Raja menika sampun pikantuk liladan. Pramila Pustaka Raja kula ampilke Kang Mas. Kula nyuwun pangapunten. Menawi tumindak lan pangerti kula lemah Kang Mas. Aku malah cubriya Kula perkawis napa? ing papan kene nganti panjenengan ngampilke Pustaka Raja. Tak kira malah ora Gunung Sari sing ngampil Pustaka Raja. Boten kadang. Terus pundi Kang Mas? Kang Mas. Kartolo! Bupati Kudu Wangsa. Cara Pasmo.
Kraton Jenggala. Ngados pundi Sang Prabu? Kartolo carang waspa sundingan. Tanggung jawabmu kepiye? Bab napa, Kang? Tak aturi pirsa kok Pati. Wonten napa? Pustaka Raja wis ora ana ing Kraton Jenggala. Ilang. Sewu, mbok menawi sampeyan lali leh ndoko. Dipadosi riyen nah. Pustaka Raja ora aku sing asta. Sinten? Bojoku Sekartaji wis ngampilke Pustaka Raja marang lali ya. Alah yo. Panjenengan menika pripun Cobi, Kang? alon-alon. Sinten? Alon-alon. Disilike sinten? Disilike sinten? Dipun imut-imut langkung rumiyin sinten? Parmen nyileh parmen. Ah, nggih. Napa paijo nggih. Napa disilike grandong? Nek grandong apa ape dienggo ngemis. Lajeng sinten sing ngampil niku sinten? Ngendikane garwaku Gunung Sari sing ngambil. Gunung Sari. Lho, Ki ngopo to Paman Pati? kula niku critane kaget, mboten le kaget. Ceritanyipun menika kaget. Kula kaget. Ditelesih kalih. Takonono luwih dhisik garwaku Sekartaji. Nuwun sewu Gusti Putri. Aturipun Gusti Prabu, kula wau Pustaka Raja sing ngampil Gunung Sari. Ki menika leres. Saestu. Ingkang ngampil menika kadang kula Yai Gunung Sari. Miturut ature kadang kula Yai Gunung Sari menika sampun pikantuk lirah dalem Kang Mas Prabu. Oh, nggih ngeten mawon. Niki perkawis menika pun cetha gamplang perkarane. Nah, Pustaka Raja sing ngampil rak Gunung Sari. Nah, prayogane Gunung Sari ditimbali, Pustaka Raja dipun suwun. Tak gampil niku to. Ramoke Gunung Sari. Wis tak dawuh. Ndang Di. Pun sampean sabar. Kluruse niki. Lah kok malah bingung Ono ngomong. dilikan apa piye? Wong aki cah nomahku. Ketoprak kok. Lho iya to. Lho. Halo. Kakang. Kandharku amine ra. Longgo. Nisa. Lah wong iki. Ora iso linggih ngisor wong teko sundul. Longgo kene. Tak suwun matur Kang Bloko Aduh, omong apa anane. omong napa? Seliramu mau rawuh ning Taman Sari. Nggih. Wong omah-omahku dhewe. Istri saya. Sini sayang. Nah, ini istri saya. Lo siram tidak? Oh, kurang lebih. Niki. Kowe mau ngambil Pustaka Raja. Boten. Aku. Lho kok wae. Aku. Enteng mengko pidanamu. Bloko ora ngaku awakmu, Tro. Jare mbok kon ngaku. Bloko ora ngaku ngececeng kuwi. Bloko. Terus terang. Ora. Jujur. Suel disamber bledek. Boten. Terus to. Aja meteng piye kaya antrem ngene. Piye diajeng? Ayo longgo kene. Pakai diajeng. Garwaku matur lawan aku yen to jare Pustaka Raja mbok ambil kok asta ana ing kraton Kediri. Boten. Oh, Aku to Yai kok boten piye? Kamu kok kowe rawuh ning Taman Sari kamu iki anane Pustaka Raja. Lah iki lho. Aku teko kene, Mbak Yu sing ayu dhewe. Sampeyan ora ana ning kene kok menuduh diriku. Kowe iki aja goro saksine garwamu dhewe lho ya. Lho. Garwamu mangerteni kalau kowe bali ana ing Taman Sari kene. Coba takonono garwamu. Ora iso ya
Gunung Sari gitu lho. Piye, Dik? Prayogane. Iki ngene. Iya, iya. Iki hubungane karo keluarga lho ya. Iya, iya. Nganti sampan kuwi ngapusi. Heeh. Iso uga pegatan ki engko. Iya. Apik. Lho kok yo piye to? Lah iya isane pegatan. Aja nganti pegatan, apike. Pripun? Pustaka Raja diwenehke wae ya, Cung. Keluargane ning tentrem ya, Cung. Aja ngapusi ya, Cung. Ya Allah Gusti, paringono wesel. Wesel gitu. Bodoni kok sampean iki jalung bodoni Cina. Yang sugih. Saiki garwane wis matur. Kok Pati? Menang! Dados sampean iki Menang! Garwaku sekarang menang. Meneng kabeh. Wis pokoke meneng kabeh. Ngene nganti engko esuk. Greget tenan aku. aku arep telisih. Telisih napa? Kartaji, Si paling jauh kan. mriki. Si ngomong sing tenanan aja. Yen to Sekar Gunung Sari Ah, kondo ora ketemu karo kowe, teges kowe duweni selingkuhan. iya. Kowe wong lanang ya. Penjaga wong kula kados santen Kang Mas. Kula tumindak selingkuh, kula tau pindak senten. Kowe mang ngendikan yen to Pustaka Raja kok ampelke marang Gunung Sari. Nanging Ngampil menika kandhang kula kowe ngaku ta ya? Kowe ngaku. Aku ngaku piye? Kowe sing gowo, kowe sing ngampil. No. Gomono. Aku iki Wis sampeyan kamu iki bakal pegatan. Heh? wis pegatan lah rondo ra wis no. Rondo-rondo. Lah niki lah aku ora gawa. yen ngono aku iso ndumuk pawukon. Mergo aku iki wong pengalaman. Pengalaman rabi ping 7. Dadi ciri-cirine wong wedok sing seneng lanangan ya, Bos. Iki. Ketoke ning ngarepe. Sing lanang kabur. Duh, aku iku menjlentrehkan. Lho, Bos. Majure Dek. Wis Bos aku ora doyan dami yo. Masa aku ameh mbok pakani ngono kan. Niki lho. Biasane iki kondo ning ngarepku kondo ora-ora. Iki lho. Kok tak njarke keri-keri moro ning hotel. Digondol wong malah mbok ingetno terus ayo. Montore parkire nang ndi apal. Mergo dibel karo tukang parkire. Berarti niki wingi yo iya. Wis ning parkiran Aku ora ning hotel. niki sing bela. Sapa niki? Sang Prabu. Sing bela Ndara Putri ku Kang Mbok. Iki Sarjana. Sabar. Yo ya. Biasane Ndek bojo wong ganteng. sing bela etok-etok ngene iki ya melu ngrasakno. Kowe iki lagekan anyaran aja macem-macem kowe. Menghibur, Menghibur ngono. Menghibur kok karo sang putri kok iso. Contone piye? Contone piye? Menghibur ya. Ngono. Menghibur. Nang baleni. Sang Prabu. Wonten Menawi panjenengan dakwa keng garwa selingkuh kok kula mboten percaya. Kranten garwa panjenengan menika setya tuhu kalian panjenengan. Wong wadon ingkang sampurna tegesipun lati, ati lan pakarti sampun manunggal. Menapa mboten kalepian sampeyan kalika garwa panjenengan dados ragil kuning. Penting kuning ragil kuning kang suwata sindasem iki. Ketoprake nek bener iki malah halal. Kowe iki pateh kok ya bener no ajaglane aku mbek kene. Ngono, ya wis kula tak Sing bener. lucu kene kowe aja lucu. Kowe nek lucu aku terus dadi apa? Mboten sida ngelekke kula. Ngeten Mboten Kang sida Mas. ngelekke. Ngeten. menang. Wopate Pripun Sang Prabu? sampean sampun rampung ling ngendikan. Kurang sithik. Duh. Monggo. Kula tutukno Yo yo. Sang Prabu. Menawi panjenengan
mboten percaya kalian keng garwa. Kula minangka tiyang sepuh mboten trima. Sampean iki wong Patih Kudonawarsa Cih, mboten trima sampean. Mboten trima. Ya ora trima wong kowe Kudonawarsa. Apa ngene jenengem Kudonawarsa corek lah trima. Tegese iki ora menerima lho. Lah kowe nampa apa? Hah. Keselit. Ora nampa apa-apa. Iso. Tegese hameng apa? Pun, sampean bener. Syukur. Artolo. Kang Mas, perkawis menika dereng kinaruan menawi to Kang Mbok Galuh Candra Kirana estu maringaken Mustaka Raja kalian Gunung Sari awet Gunung Sari ugi boten ngrumaosi nampi menawi panjenengan gampil nuduh kalian Kang Mbok Galuh Candra Kirana kula mboten pitados menawi katen menawi wonten menapa menapanipun wonten ing jenggala kula mboten derek-derek. Sareng kula ngertos lelampahan ingkang kados ngaten. Mongko panjenengan pinangka pandam pengoyoman wonten ing praja Jenggala. Nanging kenging menapa panjenengan boten saged adil para marta. Saderengipun panjenengan mutusaken perkawis kedahipun dipun telesih langkung rumiyin. Pundi ingkang lepat lan pundi ingkang tumindak bebener. Menawi kados ngaten kula badhe bali mawon. Wong Patih Kudonawarsa. Sampean tindake ning kono. Kula prika? Ning kono. Sunggingan arep matur apa? Estunipun rumaos getun lan keduwung wonten saklebetipun manah. Sinareng kula menika mangertosi dhateng sedaya tumindak panjenengan Kang Mas Prabu. Wonten ing kraton Jenggala, panjenengan menika satunggaling pangarsa ingkang gong pinethara. Dipun sembah dening para titah, dipun sanjung dening para priyaku. Nanging tumindak lan pakarti panjenengan babar pisan. Mboten saged nylodo dhateng sedaya para kawula. Pramila saking menika mboten wonten ginanipun menawi kula mapan wonten ing Jenggala Kang Mas Prabu. Sampeyan niku putar kuku kalau memang apeh. Porokan lokal nganti kabeh pi. Panten penjane nek ngoten aduh mati aku tak takut sama ayah aku. Rek delunga toprak sing laris iki ya, Cak. Sang Prabu, Wong Patih. teng kadang sami padha minggat. Parang kok pribadi derek minggat. Ora usah minggat. Kowe iki wong wiyata bakti. Tegese pripun? Nek wiyata bakti melu minggat ora tak tampa masa depanmu kepiye. Bos, aku malah bos. Aku anggota ya, Bos. Lah iki ngene. Sadurunge kabeh lelakon iki kawiya. Paman Patih Kudonawarsa. Nggih, Sang Prabu. Aku njaluk Sekartaji kondurke ning Kraton Kediri. Aku wis wegah ngingetke pasuryanmu. Aku wis dino perkara kowe wis tumindak sedeng ning pepunguran. Ora usah ngomong kang akeh. Paman Patih. Kondurke. Melu-melu. Lho, aku teranggo tak gelem malu. Iya ya, Dik. Ngeten Kang Mas. Aja ngeten, iki omongan tenan. Nggih niki tenanan aku tak serius. Ana ketoprak kok ngomong serius iki. Jenengan njugengke kalian pusaka At-Tahiyatul kok ngene iki lho. Ora usah nganggo ngene. Duduk perkaranipun
ngasta Pustaka Raja ngendikane garwaku mung seliramu. Lah, Arep ngopo? Ayo ndang ngomong. Wah, kacau iki ora usah dadekno ratu wong iki. Kerisik patih, keri tutupna. Ngeten. Menawi wonten tiyang ingkang ngembari dumateng Panji Ulang Jiwa. Iya ngomong apa? Sawetike. Jenenge sapa, Dik? Gunung Sari. Jenenge dhewe lali. Oh, jane kok jenengku bojo kowe lali jenenge aku kok. Ya jeneng sapa wae. Aku njaluk pamit. Mbok menawa wong siji iki sing gawe ontran-ontran. Sapa? Sariman kakek kali. Gunung Sari. Aku tak golek Sariman. Sing kembar aku mesti Sariman kok. Bojomu terus piye? Walah ya Allah. Aku kok ngene nyanyi. Sarene garwane pun kakang digawa ning gone kraton Kediri. Aku tak golek Sariman. Kowe latenono kakang. Oh! Aku tak sing jumbo sing guri jekno. Sadurunge budal. Kondo. Iki perkara ora enteng yo ora abot digawe enteng yo ora abot digawe abot iki mesti enteng. Mula entenge perkara iki aja mbok gawe abot. Dadi aboting perkara ayo Musar. aku ape omong apa kalalen. Diajeng sapa menjene? Diajeng. Ya diajeng. Diajeng. Bener ana pawongan sing padha karo pun kakang teko kene. Aku ora ngapusi kok, Kang Mas. Nganti jamah kowe apa ora? Diambung. Mati aku. Wis sisane wong. Pawongan niku nggih sampean. Wong jebres rupane lho, Kang Mas. Mung diambung tok, Iya, Bu. dirangkul. Dirangkul. Ngene, Pripun? nyemplung sendang pasucen iki lakon apa neh iki. Wis ora apa-apa mergo kowe ora ngerti sapa sejatine Gunung Sari sing teka mrene. Punjer perkarane Pustaka Raja sing nggawa Gunung Sari palsu. Aku pamit ndedonga enggal gawe padane jenggala Diajeng. Hati-hati ya, Kang Mas. Bojone tak ambuhi kabeh. Den Gunung Sari sing asli. Bojone tak nodai kabeh. Dadi apa neh rono? Layak wong do bingung. Apa? Delok dapuramu. Balikno Pustaka Raja. Ora iso. Loh, wani-wani go Pustaka Raja kuwi sapa? Loh, aku Panji Gunung Sari. Ora iso. Panji Gunung Sari ki aku. Ora iso kowe sendol. Kowe nek ngono Sariman. Ngene. Ayo do dibuktekno wong kene. Ora iso. Panji Gunung Sari sendor apa Sariman? Oh, Sariman. Sariman untum. Sendor. Lho. Balikno, Man. Nek sing ngambuki wedokanmu aku. Wis tak kletek raine bojoku sing mbok ambung. Wis tak nudai. Wis ora apa-apa, tak anggap ae mbok gawekno dalan. Nek kenyataane kan aku ora asli. Wong aku ya asli. Ora iso, sing asli aku. Ora iso. Kowe ngerti Gunung Sari? Apa? Sandale ping.
Aku yo pilu yo. Semanane. Wah, wong tukune online bareng kok. Apa? Nek ngono wis mbok lakoni. Ora apa-apa, aku ya disandalpi. Apa rek kowe? Kowe ngerti Gunung Sari ki seneng kewan? Ya, sapine Gunung Sari piro? 7. Salah. 5. Maune 7 didol 2 kari 5. Bisa kita bulet iki. Omahe Gunung Sari piro? Sitok. Salah. Lha kok salah? Gunung Sari kontrak ning gone Juwono. Lah sing tak dol apa? Wes, apa nek? Ono. Ngopo? Nek sandal jelas padha. Kembar. Jari Kembar. Arep apa kowe weteng ya kembar. ijeh ono. Gunung Sari duwe rambut. Aku yo duwe rambut. Sebabe tukune yo online bareng wong loro. Ning sing asli Gunung Sari delok. Apa? Kasektene Gunung Sari. Yo. Wedok. Sawan. Iya. Masane sama kembari. Wis karte kok kembaran apa? Patak padha gundule. Yo. Ora kembar iki piye? Kalah aku. Weh, aja mlayu we. Wong edian. Adat. Yen aku tresno karo salah sawijining wanita, apa ya bisa kelakon? Tan mongko gede banget nggonku tresnani lawan Diajeng Pustakawati. Lakon Kakang. Diajeng Pustakawati. Sampeyan bakal kelakon duweni garwa Pustakawati. Ora Mergo nyono, wanitane wis ana ning kene, Kakang. ora nyono ra ngira wong ayu. Ora nyono, ora ngira ngono to. Kok malah teko lagu? Lah kuwi mau. Oh, lah iki genah sing dadi iki jebolan begenggek ngeneng iki. Oh my god! Aja Kakang, aja. Iki lho kok malah ngomong begenge. Aku duduk begenge. Aku mau dadi begenge. Aku ora dadi begenge. Aku malah wedi dhewe aku. Tapi ya. Wong urung tak apa-apano, urung tak demek kok wis Kakang. Aja nganti ngomong ora Diajeng. Aku mau mung gojek. gojek. Saktenane wanita sing tak senengi iki ora liya mung kejaba sliramu Diajeng Pustakawati. Ora percaya ah. Wis ngene lho Diajeng. Piye? Ayo intine piye mergo aku iki Bingung ta?
Ora aja bingung. ora kok perkara bingung. Piye, Kakang? Ndang gage-gage mergo aku mang sore ngerti bojoku arep didemeni Sariman. Kakang, ojo kuwatir, Sariman ra bakal iso apa-apa. Sebabe apa? Sebabe Sariman wis ora kuat apa-apa. iya ya. Ya wis ora dadi ngopo. Sing penting aku wis bisa cedhak lawan katresnanku diajeng Pustakawati. Kakang, sampean tresnaku tenan? Tulus lahir batin aku tresno kelawan sliramu. Tresno kuwi ora mung cukup diucapke ana ing lati lho, Kakang. Ning tresno kuwi mau uga mbutuhke bukti. Aku kepengin sampean buktekke tresnamu karo aku. Njur nganggo bukti kepiye nggonku mbuktekke yen aku nyata-nyata tresno kawanku. Coba sampean ngronceo tetembungan sing manis manuwara. Kanthi lumantaraning tetembangan. Aku kangen suaramu banget lho, Kakang. Kowe kangen karo suaraku. Iya. Nek ora kangen aku ora teko kene lho. Yen pancen kuwi penjalukanmu diajeng, bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu. Iya, Kakang. Yen ing tawang Iki ya bambangan tenan. Sampean ngono. lah piye mosok ngrangkul kok iso pentilku mbok petak ngono. Yen ing pentil kok pentil. Kakang! Yo yo. Kok tekan pentil aku mau. Ayo sepurane aku rada latah. Yen ing tawang. Nek iki ra fales pas. Pas. Ono lintang wong asu Kok asu? kleru po Wong ayu. wong ayu aku ngenteni aduh gegere kok panuto Ora. Ora ya. Kok ngapusi nyah? oh jebul kesut apa kesenteran lampu tak kira pan Ora. marang meko nyuwun tintingan Pak ing angkasa sun takon wartane reki janji-janji aku Eling karo sapa, Kakang? Sumadot arah Syotyas Nimas ingsun prasopo sineksanan bumi langit tangis ing tias ngenteni
lawan pun Kakang Diajeng. Aku ki lho malah keri kok edaki. Diajeng Pustakawati katresnanipun Nyai Diajeng. Sapa? Pun Kakang tresno lawan slira. Ngosek to. Diajeng. Diajeng. Coba to sawang aku ki sapa? Coba. Weluh. Sampean Kakang Ora ngono lho, kowe iki ladian bento ta kowe iki. sing gedhe pangapuramu yo Kakang. Nganti sampean tak jiwit. Mergo iki mau aku mbayangke, Kang. Bayangke apa? Lagi wae aku cedhak lawan katresnanku Diajeng Pustakawati. Kowe lagi kasmaran Gedhe cilike kaya ngono, Kang. karo wong wadon sing jenenge sapa? Pustakawati. Wih, yo, ayu tenan ta ora? Yen pasuryane ngono ayune endah Sulistyaning warni, Kang. Ngene lho, Bang. Ngono yo kena. Nanging apa yo kelakon. Mergo lamun kowe seneng karo wong wadon, iki jeneng Pustakawati mau, ya to, mesti kowe bakal nglamar. Kamangka jangkepe wong nglamar, kae kudu ana bapak lan biyung. Kamangka sing tak ngerteni lho. Wiwit aku mapan ning papan kene iki golimo ora tau ngerti aku bapakmu ki sapa. Apa isih urip apa pancen wis mati. Lah iki lho sing dadi pitakon iki. Pancen bener kandhane sampean. Ayo, Yen tak rasa-rasake aku ki jane ngono duweni wong tuwa apa ora ya, Kang? Sampean pendak sasi ditiliki karo wong tuwa. iya. Ning beda lawan Bambang Asmara. Nggonku merguru ana ing guwa 5 iki wis pirang-pirang taun. Ning urung tau pisan wae aku ki ditiliki karo wong tuwaku, Kang. Ini lho Bang, mergo kowe ki ra putune Ki Ajar Sayekti, gitu. Aku ngerti lamun to kabeh mau mesti Bapak Guru Ajar Sayekti ngerti kabeh lelakon-lelakon uripmu, bapakmu, mesti mbok menawa yo pancen isih urip. Prayogane becike kowe kandha kelawan simbahmu. Tenane aku ki anake sapa to, Mbah? Upama bapak isih urip ning ngendi papan dulunge lamun to wis mati. Saora-orane ora awet tetep tilik karo kuburane to. Ngono ya. Lah iya takokno karo simbahmu. Pancen bener kandhane sampean. Kecepet, Kang. Kecepet apane sing kecepet? Jare Nyantol iku. pancen bener kandhamu, Kang. Lah iya. Luwih gamblang, luwih cetha. Takok simbahmu wae. Coba aku tak nyuwun pirsa kawan bapa. Ah, muloso kuwi mengko adakane ki rak bar tangi turu simbahmu ki rak mengko jagungan karo kowe ning kene ditakoni awakmu takok Mbah aku tenane anak sapa to Mbah? Ngono ya, Iya Kang. aku ki isin tak bendino TC kanca-kanca ngono. Ya wis, Kang. Mengko aku coba tak takon ya, Kang. Ah. Duh, Lho. Bapa. Monggo, Bapa. bantu mama apa sampean to? Lagi bar mangan malah siliten. Napa silit? Panjenengan niku kok Sampeyan tak ngendikan ngawur. siliten, seliliten, Seliliten. Ayo nyepit ning untu kuwi lho. seliliten, mboten siliten. Ayo ngerti nak wong tuwek untune wis ora pepek. Lah kok dicepaki daging Lah barang. niki bola-bali putere sampean iki lho. Ngarep ngerjani wong tuwek kok piye? Nggih mboten wong kula ngertos panjenengan niku remen kali daging. Ngono kuwi mbok dicepaki panganan sing empuk-empukan. Contone napa, Bapa? Bantal. Kaya panganan sing empuk-empukan golawuh ya tahu. Tahu tempe. Diceplokke ndok kak ngono. Masa kok panjenengan ndahar bantal niku lak ya mboten umum. Lah niki lho takok. Kopine sing urung ana iki. Lho, sampeyan jare didamelke tatik lho. Ayo ngarep kok gane kopi malah mlungker nek turu. Adane sampeyan digaweke slamet gobok. Iki mau dono apa? Katone kok gayeng. Lah niki genang-geneng terus kok. Bambang Asmara niki kok.
Ngaten nggih Bapak, kepareng kula matur. Sejatosipun boten kula selaki. Kula menika sampun tresna kalian tiang wadon, Bapak. Wis seneng bocah wadon. Menika leres. Ya malah apik. Kowe iki ya wis gedhe. Umurmu ya wis 20 luwih. Nek seneng cah wadon ya ndang ditakokke, ndang dirabi. Bab perkawis rabi niku gampil, Bapak. Ning kula menika bingung sanget. Awit napa? Kula kalian Kakang niki sampun benten. Kok iso bedane nggon ngendi? Kakang niki saben sasi mesti ditiliki kalian tiang sepuhipun. Ning benten kalih kula Bambang Asmara. Boten nate kula menika kepanggih kalian tiang sepah kula kekalih. Dadi meri. Nggih kula meri, Bapak. Ayo kudune sing meri iki Purnama kuwi. Kok saged? Malah kula sing meri niku. Nang Purnama anggere sasi tilipakne mbokne. Nggih. Digawane gedang, gawane telo. Nggih. Mergane wong desa. Lah, Kepitu karo kowe. benten niku pripun? Lah niki Bambang iki Banjur kula niku sinten tiang sepuh kula? Nadyan kowe wiwit lair pecetet iki ning Gua Lima. Nggih. Ning jane kowe iki anake wong duwe pangkat. Dados kula anake tiang gadah pangkat. Rumangsamu cepete apa piye? Napa saestu, Bapak? Biyen mbokmu yo anakku. Nalika prawanane iki ayune jian. Ora ngadu bilah kae. Anake sampean niku? Anakku, anake bojoku. Ha nggih, anake bojone sampean. Dilalah ana priyayi saka kutha. Sing jenenge Asmara Bangun. Asmara Bangun. Seneng karo anakku ya ibumu. Satemah kelakon andon sih nganti nitesake kowe. Mula kowe tak wenehi jeneng Bambang Asmara ki supaya nunggak semi karo jenenge wong tuamu lanang Asmara Bangun. Malah kabar sing tak tampa Asmara Bangun saiki dadi ratu ning Jenggala nganggo gelar Prabu Kameswara. Biyen sadurunge ninggalake padepokan nate meling karo bapa. Yen anak lair wadon iki masa borong jenenge bapa sing gawe. Nanging yen lair lanang dhewekne titip jeneng Bambang Asmara. Nah, mula kanthi kuwi aja cilikake. Arepa kepiye wae kowe iki isih traing kusuma rembesing madu anak priyayi nggih. Mboten nginten babar pisan lamun to Bambang Asmara niku tenanipun putra Nalendra saking Jenggala. Malah kapara nate meling. Meling pripun? Lamun Bambang Asmara wis dewasa, gelema ngaras padha ana ing Jenggala ngersane Prabu Kameswara. Lakon rabi kowe, lakon rabi tenan aku nek ngono. matur sembah nuwun Bapak panjenengan sampun paring ngertos sinten tiyang sepuh kula. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun pangestu, kula badhe ngaras padha dhateng Kanjeng Rama. Ya. Wong tuwa mung iso ndongake bebasan banyu mili sing ora ana pedote dongane wong tuwa. Muga-muga kowe bisa ketemu lan wong tuamu sing ukir jiwa ragamu ya, nggih. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Bapak. Sing ati-ati. Kula nyuwun pamit kula badhe ngupati. Panji Asmara Bangun tiyang sepuh. Welinge Bapak aja ninggal Trapsila lan Gauga. Ya aja lali karo aku so. Ora wis nang Utaraja ora urip penak aku karo simbahmu Cak Rono.
iso dadi wong mulya. Ya tetep tak dongakne. Bambang Asmara mulya ora bakal lali karo sampeyan. Iki tak ubengi omonganmu lho. Pangestumu sing Ayo, ajar. hati-hati. Ora ana alangan apa-apa ya. Sampeyan niku nduwe kok nebeni iki lho. Jadi lek nggih wiwit biyen ngersane Bambang niku harus padha karo bapake kok. Ayo mergo biyen kuwi Bambang Asmara kuwi isih cilik. Kula yo lagi iki. Mergo Bambang Asmara wis dewasa. Nanging sing tak kuwatiri niku rak Bambang niku mengke bingung ten Kutaraja niku lho. Kamangka rak nggih dhewean mboten enten kancane. Waton dhewekne kandha putune ajar sayekti saka Guwa Lima kak kira Prabu Kameswara bisa nampa. Nggih syukur menawi ngaten. Lah iki malah sing tiwas kebenaran kowe. Kok saged? Bambang Asmara lunga saka padepokan. Jatahe dadi mbok dobel kowe. Jatahno pemangan iki. Mangan ya dobelen. Inggih. Gawean sing kulino ngangsu ya dobelen. Sing mek banyu niku. Sing kulino mek kayu ya dobelen kowe. Iki kula. Kowe kabeh. Repot mateni wong, Mbak. Wow.